بسم الله الرحمن الرحيم. Maka ono ing negara Mekah anahu sak temene Ba'dul Ubad ya utawa Ba'dul Ibad ya gak kene sak karepe. Kana iku ono Ba'dul Ubad na iman iku turu. Ila jambi rojulin maring sandinge wong lanang ma'ahu kang sartane Ba'dul Ubad. Ono wong ahli wiritan turu nok sandinge kancane Himyana, keliru ya rojulen titik ma'ahu iku sartane Ba'dul Ubad, kok gak enak ya ila jambi rojulen ma'ahu ku sartane rojulen ya Himyanu utai kantongi rojulin. Kalau dua kabian kantong, saya itu ya tas isi duit. Ono santri turun nok pinggire, kancane lah kancane mau ono santri nok pinggire kancane turu. Seno ngiring ana dhuwit dijogo. Sak mewahne kata jogo ilang iki dhuwit. Wadah kantongan iki. Tetekan fan tambah raja. Monggo ngrilir sapa wong lanang. Wong lanang sing duwe dhuwit dhewe ngiringane mung ngrilir. Mafaku tahim ya nau. Fatahamahu bihi mafakoda mongko kelangan sapa rajul himyanahu ing kantonge rajul barang dilir dadaan kantonge ilang ndiro ring di sapa sing nyolong lah santri sing turu ngiringane gak ngerti nek kapan santri mau duwe kantongan isi duit ilang patah mau mongko nyono sapa raja ing Ba'dul Ubad bihi kelawan himyanahu mau santri sing turun ngiringane dinyono kon sing nyolong duitku yo aku mbok kantongan nok ngene tak tinggal turu kok ilang. Padahal santri gak ngerti mek turu nok ngiringane ngono bae. Wong bocah jejer-jejer ya. Pakola mongko ngucap so Ba'dul Ubad lahu maring rajul. Kam kana kami ku pira kana ono. Apa mal ya enak ya apa duit. Pihim yae ka ing dalam kantong sira. Duit sama ilang ta? Iya, kon sing nyolong yo. Ini bayo, piro tak duit mau duit 10 juta mesti ilah ini aja khawatir padahal gak nyolong mau ikulah wong apik yang ini gila iso tak kaya yang ini mah. Fadha karolahu mongko nyerita no soporo jolau maring Ba'dul Ubad duit 10 juta fahamalau ilal baiti wawazinahu min indi fahamalam konggowo so Ba'dul Ubad gowo hu ing rojul ilal baiti mari omah ame lak reng omahku wawazinalam nimbang bian duwe iku mas ya nimbang sopa rojul nimbang hu ing Rujir ini jaring ayu yang himyani ibe ya min inti sama sandingi rojul lagi total lo duit 10 juta lo tak kai padahal wong mau gak nyolong tapi dinyono ono tau ngapik kaya ini mah suma mbak dadali kamu kari-kari sausnya mengkono-mengkono wazanahu mau alama nyuduhno ngandani ing rajul ashabu so konco-koncone rajul
karena wis wong lanang wong balik wis nggo dhuwit 10 juta dikandani kanca-kancane. Ana wong sak temene ashabu kan ono ashabu yakhudhu ngalap akhudhu ngalap sapa ashab alimbian ing kandongane. Mas kan karo guyonan mau satane rojo mong. Dan kanca-kancane kondo kan duitmu 10 juta mau disingit no nek kanca-kancamu bukan turu duit no ngiringanmu nang ilang padahal kadung dileni mari wong apik mau. Ini kena contohnya wong elek mbak wong apik, wong elek nyono nana ya wong apik wis dinyono tetep mau parane dileni. Cerita-cerita dalam kitab Ihya ini ceritanya wali ini Gusti Allah, ini wali ini Gusti Allah aduh, ngileni padahal dhewe gak nyolong bajingan tengik pisan, ya iki wong iwo kelangan nyono wong, itu elek-elek wong. Ini cerita-cerita dalam kitab Ihya itu contoh sampai yang jadi bajingan, silakan niru iku nyono elek wong kudungnya ilang nyono kancane ono padahal kudu sampe nang isore. Isore apa ayo diteni kabeh ngene iki kisah usi Quran hadis baru cerita-cerita ne mau. Lah akeh apa to mau. Di mukanu akhadu alian hamazhan karo guyonan mau satane mau santane rojul mang. Wajah amu konekani gua sopo rojul, wak sabulan koncone rojul. Mau santane rojul, warodah. Masa ma'ahu, kok kalah udah jambin an. Warodulam balik no sopo rojulan ashabu al-dhaba. Gak enaknya, ma'ahu sartane nopo-nopo himbian ya, ma'ahu kan himbian ya. Warudak warudulan balik no sopor rajulan ashabu agak apa ing mas mau weh sakanya oh saya balik no balik no aku tak nodo kon wong iko aku diijoli do iki duit 10 juta balik no balik no balik no budar yang ngomai fa apa mengkon nolak sobat dulu moh aku sekadung niat tak sampe nak no sampean kok dibalik no gak ape. Wakwala ngucap ba'dul ubat khul ngalapo sirohu ing malan hu ing jahab mekenek malek kenek hu ing jahab mekenek kata-kata halalan hale halal toyiban hale legoni hati wis PN duit 10 juta aku halal antiku lego sama kunturano ing sun li'a uda iku fi malin jaluk balik sapa ingsun jaluk balik fi malin dalam duit akhres tu kang ngetokno sapa ingsun duwe ing malin fi sabilillah kanggo berjuang agamane Gusti Allah wis duit kadung tak sedekahno kok tak tarik kembali gak mungkin gak mungkin ora isin be Gusti Allah yang ini gila cah sing wong temenan ya kurang kasaran ya malam yakbal mengkora nompo sopo mbak delubat no. Gak gelem nompo moh aku mau nompo duit kadung tak wena no kok malaku mengko mekso-mekso sopo rajulan ashabi ya rojulan asabi ini turun jopo ini kena alai ngatasi mbak ndul ubat mustah sama tompo duitku gak hilang datang di jiwa konco wiki di sini no no duit sama tak balik no gak gelin tuan fada'a ibnan lahu fada'a mongkon nyeluk sobat ndul ubat ibnan ing anak lanang lahu kedui mbak dulu mbak anakku kok tak celuk ya nak rene nak wajah ala yang dulu yang suruh sororon wayam asbiha ilai bukoro
wajah alalan datik no sobat dul ubat yang suruh ku ngantongi sobat dul ubat hu ing zahab ya harus katung zahab mundurin no. Duit mau no. Wayap atasan maringaken mbak dul ubat biha ing sororon ilang fukorak marewong kiri-kiri wis ngongkon anaknya kono dum-dum no nak duit 10 juta iki marewong kiri-kiri yo iya sih itu lagi dum-dum no duit mau hatalan ya pokok sengko ora tet ora kari mindu songko songko-songko nanti sororon ya utuh zahab ya kena saya ono pas wiji-wiji sampai duit 10 juta teh ditum-tum no yang ini kira sing angel dicontoh no pirang-pirang saman bison yang bangun langgar bangun masjid, bangun madrasah, bangun pondok temenan teh no duit saman disik ganggu modal bangun masjid oco tarian Allah memalukan duit saman tekno disen yang dianteng-anteng haram udol gitu ku semen ini sama besok bangun madrasah bangun masjid duit sampean tekno engkau lah ya teko dewi-dewi contohnya kayak gini bangun pondok dari nol ucarane ngono Qurane weleh-weleh makoja akum rasulum min amfusikum azizun sama iso sukses azizun sukses dari pondoknya madrasah ke masjid syarat iso sukses alaihima anitum sama kudu siap melarat untuk kepentingan bangun pondok alaihima anitum melarat yang ngatasin alaihima anitum coro jones sama kudu siap melarat nalikane bangun pondok bangun masjid bangun tangan tak ya wis dunya sampean alaihi ma anitum harisun niate ongsong lo sito niate piye bisane langgar kumari masjid kumari harisun tapi sing paling penting nomor tur bil mukmini narofur rahim kasih sayang re wong akeh aja ditarik tarik tarik memalukan sakno wong ditarik ya ono kiye nek Surabaya norak narik bangun SMP nak uwelek SMP ini bangun SMP kok narik bangun mu'alimin pantas narik memalukan karena kan tamu bolak balik SMP tak bisa ya kan so kudu sampean sing tekor tepuk bisa ganggu bangun gue duit tekor dewi-dewi terus kamu calonnya pejuang agama untuk noto madrasah gak karu-karuan umek mana ke negara karena jika dilepon terus harus pray mana ya masa Surabaya lampau taca kok pray ya khawatir corona kok umek karpi dia gak karuan terus gak usah pray nah. Biar mana ini mati no pondok ya apa sih awal bejone awak itu bejone awak mati no pondok mati syahid ya siapa yang daftar monggo kemana ngono daftar mati no pondok cocok ya cik mati syahid kok bingung karena PDW dungu baik aja leren-leren wis iku ceritanya mau terus ini fahakadha kanat akhlakus salaf fahakadha kaya mengkono ail akhlak kanat ono op akhlakul salafi toto kromoni ulama-ulama kuno bien juga saiki sampean sama tadi pimpinan agomo dari pondok madrasah tugas sampean kudu niru iku mau tekno duit sampean kembangan pondok madrasah ku teko dewi-dewi contohnya teko ya kene demi Allah lho demi Allah lho esok-esok aku tengok-tengok nemoni Pak Rodi mari Pak Kadri mangan jajan teko wong lemu ngembang lemu sapa lah kok nggawa duit dis wenak naku mau tak selempit no kan tak hitung diadaan lumayan gak pati akeh 15 juta
tahu nyekel duit 5 juta, gak tahu sampean. 15 juta mau sesuk tak bayarno semen. Bayono ngore mbangun ngone wetane aula sak ngono kuwedine. Ayo mentereng bisa sampe sebel balan nek ngono. Nek direwangi nek munggahno apa kita kok kape yo. Yo gak tau narik sampean teko ndi yo mbuh nyatane iso. Bangun kakaruan kedene. Ya ku contone aku tengok-tengok belas gak nyono ono wong lemu mlebu dia kan wong ngelung aku kan atau tanjo 15 juta lumayan ajane kurang akeh ya saya kejutan lo lumayan lu ngene iki lo cah ngene gak nyono-nyono tapi gak sama sedino sesuk wis entek iki mbayari seng mbayari semen sapi turute ya ditoto kabeh ini mek di alate Gusti Allah. Kalau kelompokan wait gak tau main kelompokannya tapi melarat ngotong woi terus-terusan ini yang ngono ki wakadarika man akhoda rohifan wakadarika ini kaya mengkono-mengkono ail akhlak beliau juga abdi wadah akhlaku salafi man utai wong akhoda kangalap man tonompo rohifan yang roti liuk dia krono maringaken manhu ing rohifan fakir ne wong kere-kere. Pangopa mongko lunga sapa fakiron andu sangga man. Kono maneh wong ya. Wis gawe roti pirang-pirang pe didumno wong kere-kere. No pesarean, diadaan gak ono blas wonge mulai kabeh. Iki sapa iki? Kok kare wong sugih tok iki. Iku kaya contohnya nak kene selamatan. Pas ngeberkat pirang-pirang undang wong dia dekan gak ana sing teko. Lah selamatan sakmene sego iki opo? Saiki kirim nang pondok ae entek-entek wong karyawan. Gak ana akeh berkat. Gambangane kasarane. Hatta lam yamqa minhu syai'un. Endi mau? Pangopa andu. Wis mari. Andu songoman opa itu orang ono ya samar tiadaan gak ono wong kiri karena ono sopo man ya keraku sengit man roka arot dahu ing bali akan rohipan ilal baiti maring omai wala api tak gomulai engko terus koyo opo kadung tak gomutu api tak sedekah no laka ono sing nompoi bata ikhroj sa'u sing ngetokno rohifan no. Berjiku metu berkati tangga ono sing nompo mayu timu kemarin akan mandi ing rohifan fakir ono wong kiri akhoro kang liyo wih dien ono wong liyo ye ono butuh cocok goreng pondok ay tek ngusoh karyawan berkat sing ga ono sing ikulah ceritanya. Kalau aku ya tahu, tahu suwe ya. Ono 5 tahunan diundang undangan udan terus berkata sak pirang-pirang datan terus aku nggak montor penak bah aku medun payungi berkat sak pirang-pirang sing diundang gak ono sing teko babar belas babar kare belas iki piye-piye nak berkate sampeyan akeh pas yang diundang gak ada teko murka udan sampai jam sulas seudan ya aku nak kono mangan aku pengen ngongkon goreng pondok langsung kanal mau aku meneng aja wah dahnya aku sang goreng pondok berkate dewe nak ada cawe itu sampai nake lah ya berkat orang bungkus kasih tontek kamu paket ya ikulah cerita nih sedekah sedekah ya di muka maka dari kayu yuk alu fitah rohim tepat ya ya maka dari kayu yuk alu wis mari mau yuk alu dan praktek no fitah rohim matanya dalam dinar dirham lam dinar wasa iri soka sekabe sodako sodako merujuk sakar pecah yuk pihil kakak nek hal dari macam-macam
Habis Al-Khamisu tay nomor 5. Wawa tay Al-Khamisu akal darajat weh sithik-sithik ing derajat, derajat paling ndek. Derajat wong pasrah Gusti Allah. Apa walayatu alasarik alladzi dzalamau bil ahdi. Alayatu yen to ojo ngundang to nyeluk sapa wong alasarik ngatasi maling. Alladzi dzalamahu kangane ngoyo sapa sare ku ing wong bil ahdi kelawan ngalap barang sampean. Begitulah gambarane. Allah ya du'u ala syarik Allah di dolama orang pe ojo gak ada orang gak gelem ngundang ringgone wong wong sing ngani ngoyo ring awake gak apik ngono mangun. Senajan sampean dikani ngoyo mbok wingi kuwi ana undangan ya sampean kaei aja kare dibedak-bedakno iku nyolongan ya wis urusane kono. Aja sampean melok-melok mundak sampean gak pasrah Gusti Allah wedi maling. Wa in fa'ala lamun agawe sapa wong nek wong sing nakal-nakal gak sampean undang kondangan mesenaka kasaman kaya ibad walau aku batal tawakul apa pasrah wong sama gak pasrah Gusti Allah sing dewa nakal ya Gusti Allah kanggo apa yo kang mlebokno swarga wong sing duwit-duwite sing dicolong mau macane duwite dicolong malah alhamdulillah bisa ditagihno akhirat padha karo sedekah asal gak ngersulo angel banget ini ya. Wadalah dharika lanudono po dharika mengkono-mengkono alayat ungon alay karuhati yang ngantasi sengite wong sama ini gak ngundang ring konco sama sing beling berarti sama geting mbek konco sing beling ojo beling-belingi dewi apa sama ikut-ikutan wata asufi hilang melangsani wong alama ngatasi barang-barang fata kang ilang apa mah ngolong sobien duit ku tau dicolong wedus ku tau dicolong ikus gak tau undang ojo ngono kape masih tau nyolong wedus sampean nek undangan ya diundang nek sedekah disedekai senajan tau nyolong wedus sampean awane karek kere mana petawang kere nek gak nyolong digedingi ya digedingi iki kasarane nek sama dicolong desa gak usah lapor polisi bisa ojo wis pasrah no Gusti Allah apik nyolong duit sampean upamane duit 1000 bae langkono sama ditahan polisi pitung dino sakno iku lho kasarane gampangane iku lho nalangso. Nah, dititani ini sama calon tadi polisi kabeh lo hati-hati. Ini wingi pimpinane polisi sak. Ngomongan teko rene omongan mbak aku sampe sore karena tak rosan rasane rene. Piye sapa maneh gak polisi tak rasani soalnya kene butuh polisi untuk njogo keamanan. Tujuane ngrasani polisine ya akas. Engko kene pake wong tuwa bagian misoi nodong supaya cek jadi api wabatolalan batal zuhdu apa zuhuti wong mana saman gak krono Allah nuruti nafsu zuhud krono Allah lho krono akhirat malah krono nuruti nafsu nih ngono bukti ini apa wong beli gak diundang ngono wae mesti ini ya saman kudu jadi ngurusin belinya apa diundang kabeh ku contoh nih lah mengkirim beling gak gelem sama sedekah lho sedekah bayi ini sedekah jadi pilih-pilih ada pondok lho kita ini lho ini mau gampangannya kaya apa saya bisa teko gerutu-gerutu gue si mondok menirah si tompo aja si tompo jadi ditolak walau bala kopi tak tolak walau balak lawan banget banget takkan
sapa wong piye ing dalem karo hati ya, karo tadi ya, piye karo hati patola moko patal ajropo banjarane wong ancane sampean weduse dicolong wong le ganjaran sak juta tapi nelongsone nemen mangkle nemen wah malah rugi dosane mangke 2 juta weduse ilang ganjarane sak juta tekor sak juta lha ngene-ngene kudu citoto diwolak-walek iki noto ati lho ja begitu gampangane bapak itu aindon kalimane fima in dalam barang atau kelakuan usi bakang kebelain sopo wong bi kelawan mah gara-gara wedusnya ilang mau tambah tekor ganjarani tambah dosa mergo ngersulo ini nemen itu kakean ngersulo lali nih sing ngelakuk nemaling ya Gusti Allah bapak ya kobari mongko in dalam sisi ini hadis Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendika Manda'a ala dzolimi faqatin tasoro ala kata-kata ala manutai samono da'a ndongakno elek sapa man ndongakno elek ala dzolimi ngatasi wong kang ngani kaya man samono ndongakno elek ring wong sing nyolong dhuwit sampean lho faqatin tasoro iku makna murid kang. Pangatin tasoro monggo teman-teman apa nasor ana nulungi sing diwalek penak apa. Sing makna murid. Malah rugi lho gampangane kasarane. Ndungane elek marang wong sing nyolong weduse. Lho. Ya malah weduse ilang ta dosa. Piye makna tasoro sing paling penak? Makna murid ya. Makotin tasor mau teman-teman nompo kerugian sama mana wae intang sona sor nulungi nompo kerugian sama tambah rugi ini itu yang dimana ini ngono diwolak wali iso ini itu contohnya mau sampean kehilangan wudhu sito lah kok teman dongak no hizib nasor hizib opo bayi yuh kuno sinyolong wudhu sito nang bongko ya tambah tekor sama wudhu sito hilang tambah dosa ini pirang-pirang gak usah ini kira-kira barang hilang mesti itu gak ada muka-muka sing nyolong selamat ya. Aja di hizib nasor hizib nasor pakai rudal tandungan walek muka-muka picek kok matanya enak mocah tuh ini muka-muka lah iya iya tunggu kok ngono mu'akmi uyu naum sawan picek dong matanya mereka gak pantas diwoco langku sampean kabeh wahu kialan dan cerita no anna robik saat temenim robik bin Hosyam suri kau den colong suri kau den colong farosun apa jaran lahu ketuwe robik mbak robik jarane ilang wong kono bian kan lakunya numpak jaran kak sepeda motor kayak sampean jaran kipo pergian kare padang pasir bisa kataan mbak robik jarane ilang wakana ono poki matur regane faros iku isrina alfan rong pulau ewu mbah bian duwe opo ya jarane wapi sangane kane rong pulau juta wakana lan ono opo faros keliru wakana ono sopo robi kau iman iku ngadeg yusoli sembahyang robi pas dalu mbah robi sembahyang gak mari-mari jarane colong wong malam yakto sholata mongko ora orang-orang apa sama god kayak enak orang ngelereni ini ya sopo robi sholatnya sholatnya robi mis sholatnya gak leren-leren walam yang zaid lan ora ora yang zaid ini tolapi ora gumrigah ya ora gumrigah sombah apa robi ini tolip arin dole ifaros wis gak dole ijarane ilang yowis jaranku
Wes pajakmu kok nekani kok robik kaumun sapa kaum. Ya uzunahu. Cara saiki takziah ya wong mati. Nek ana kesusahan wong do moro iku arene takziah. Iki baro pe kelangan jaran akeh wong do moro iku arene takziah. Cara jene apa takziah? Ya uzunah, nyambangi. Nyelawat karo piye ya kok ana nyelawat. Iki padha nyambangi lho ya, takziah. Sopo kaum mbok baro pe wong do teko terus jarane ijal. Domoro tonggo-tonggo nih pakola ngendi kembaro pe ama eleng-eleng ini sak temene ingsun kot kuntu teman-teman ono ingsun roa itu kuningali sopo ingsun hu ing iki ga ono rujuke ja rujuke sing nyorong siaran hu ing ai sarik nih wong sing nyolong sariko hu gene wong kang nyolong siaran sariko. Ing sarik, sarik wong sing nyolong rojone. Bahwa kalau tay sarik iku yuhil lungu dari atau nguculi ngudari sarik ku ing faros. Aku ro waktu jaranku diudari dituntun mbok wong sing nyolong. Aku ki salat. Aku menengahi. Duh, wakilan dendawaken bahwa mau tay opo mana ayu nyegah maka ing sampean. Anza cara yang ternyegah sopo antas jur yang ternyegah sirahu ing sarik ngel tulis jawabun lomba lapa saman usroh jarane saman dicolong wong diujul kok saman gak saman cegah saman kok sen rosa sholat kola ngucap sopo mbah robi ini lho cah kuntono ingsun fima wa ahabu ilaya iku ing dalem kelakuan-kelakuan wa tema ahabu kulo seneng ilaya kedue ingsun mindhari kanthi nimbang mengkono-mengkono maros jaran aku luwih nglakoni barang sing luwih seneng timbang jaran apa salat nanti soan Gusti Allah tengah-tengahnya gak ngurus jaran hilang ya wis gitulah gampangane yakni ngarepno sapa Mbah Robi as-salata ing salat wajah alu muka podo tandang sapa kaum kaum ya yang diunan dunga no kaum alai ngatasi alai melarat ing atasi sarik ala ala beri sarik walahum Mbah Robi wah kaum kaum saya diwaca no yasin Hizib Nasor malinge cek mati fakola ngendiko Mbah Robi ojo ca latap alo jaga gawe siro kabejo maling ojo di Hizib Nasor ndak mati ngok Hizib Nasor udah santet ya kan tunggu elek wakulu lan ngucapo siro kape khoron yang bagus ya dungak nape bayi malinge muka-muka malinge suka duit jika nyolongan ngono lo cak ojo lah muka-muka buang kok picek matane kaya Hizib Nasor fa ini sak temene ingsun kok jaal tuh temen-temen dati anak ingsun ha ing jaran faros sota kone sedekah ali marang sarik marmaringnya sarik-sarik kape wis jaranku tak sedekah noreng maling sing nyolong ring jaranku wis jaro ngene-ngene iki lho wong kelakuane apik kena iki percontohan sampean kabeh lima iki percontohan supaya sampean besok nek kamu rumah tangga aja umek perkara barang dicolong saithik-saithik oh digedhek-gedhek no aja mundak apik irungnya butuh kenapa ya si tani kape wakilah lantin dawaken di bakdi maring setengah ulama visa ini dalam swiji-wiji
kot kana kang teman-teman ono apa syai'in kot suri kok teman-teman den colong apa syai'in lalu keribak duhum ono setengah ulama barangnya dicolong wedhuse dicolong wong tekan diketakoni mek tangga-tanggane mbah ala tatu ono to orang ndongakno elek sopo siro ala berarti elek ya rela api dengan elek siro ala dolime kata sungkang ngani ngoyo sampean mbah dikisi pas nasur mbah malingnya cek mati diwacak yasin bayo cek mati malingnya kola ngendiko mbak dum ojo cah mau hibura seneng ingsun an aku nak yento ono ingsun aunan iku nulungi li syaiton maring setan alaihi ngalah nomarang gak ono rujuke ali marang sarik nuwae sing nyolong suri kok sarik tapi zalim ya kena zalim ya zalim ikai zalim aku gak seneng cak aku banjur ngerewangi setan lu ngalah nuwung sing nyolong barangku wis gak wis jarno ojo dongak nelek wong sing nyolong barangku dengan api ae cek lere nyolongi kila dendawakan aro aita ono to ono siro ono to ningali siro ro aningali lauruda alaika aro aita terus pun di panjenane kene lauruda lemun den balik no opo syai'in alaika ta tenjenan kenapa mbah upamane kepeduse ilang dibalik no kali sing nyolong kayak napa ana wala para polisi sing nyolong pola ngucap sobat tu lah aku tu orang bakal nompok yang sendu yang syai'in moh aku terus kadung ilang terus tak ikhlas no kok dibalik no jara jadi baik wala anjuran orang ningali yang selai maring si aku masih bemo sampean alhamdulillah dibalik no lah no iki gak malah inna lillahi dibalik no moh nompok yang ini karena ini toto kromo keperasaannya hati sama-sama toto sampai iso kaya ngono soalnya apa di ani kromo sak temennya ingsun kuntu kono ingsun kat akhlal tu temen-temen ngalang lo ingsun terus ngalang lo ingsun hu ing syai'in lahu maring sarik yang maring maling maring sarik wis tak halal lo kok wedhus ku tak enakno maling mau jarno gak usah tak dongakno elek malinge sakno wangi lalan den dawakan di akhir ketui ulama liyo kudu Allah mbah sampean iku lho weduse dicolong wong ngono kok Udun dongakno siro Allah, dongakno Allah siro Allah ing Gusti Allah ala zalim kang ngapas wong kang ngani ngoyo sama. Dongane cek mati e sing nyolong weduse, Mbah. Ya apa dihizib nasore? Pakola ngucap sapa akhir mazalamani ahadun. Ora ngani ngoyo ni ing ahadun sapa wong suci sapa ta sing ngani ngoyo aku. Senajan nyolong wedusku, sumakola banjur ngucap sapa akhir inama zolama apa tenengani ngoyo sapa ahadun nasehat awak dhewe nek ahadun iki padha main golek melarat nyolong wedhusku lah kaya apa malah ngingoni wedhus bisa nang akhirat disiksa aku oleh ganjaran lho sing melarat sapa ono sing nyolong mana mlebu neraka gara-gara nyolong wedhusku kene mlebu swarga gara-gara wedhusku tak ikhlasno iso ini mau angin aja nato ini saya karena nato toto kurang sama temenan itulah gambarannya kalau yakfihi ala yakfihi al miskin dola manal sawu kata uridahu syaron ala yakfi ono tolah nyukupi nyukupi hi ing aizul mu be ngani ngoyo ngpedawu ngene
Mat gak tau krungu ta. Al miskin dawuh ae kawulu al miskin utahe miskin. Lama yang ngani ngoe miskin nafsu awak dhewe ne miskin. Hatta azita sengwe nambah ingsun duwe ing miskin saroning kaelekan. Wong sing nyolong iku ya wong gak duwe wis oleh dosa. Mosok cocok tambah dosa maneh gak apik sakno. Mbiyen sing nyolong dosane sak juta. Nak tukang elek aduh tambah 2 juta sakno. Wong nyolong ku wis nampa dosa. Bisa akhirat tapi mlebu neraka mergo nyolong. Aja dijeruk-jerukno sakno. Nusa kudu welas asih ning maling. Nek ana maling do ana apik iso ya. Gak iso sampean lanang iso jajal. Kok ora do ana bongko. Ngene iki kemakan. Iku maksud kono ke al miskin do lama nafsa hatta azidau syarrun. Ngono wis melarat aja ditambahi melarat maneh sakno. Sapa maling. Wa antara ngake-ngakeno sobat du seteng ulama ngake-ngakeno syarrul hajat syatmal hajat imisoi rojo hajat rojo hajat rojo yang terkenal paling ngani ngoyo sampai pirang-pirang kiai kiai di pateni hajat sampai undang sampai saiki kayak kungu kuping kutok muni hajat kudu nutuk dasil. Wo ono ngono sawo ngarap rojo hajat yo rojo ngani ngoyo muntang tang gak karo-karuan ngani ngoyo inda mbak di salam ono sani setengah ulama-ulama kuno bila lemihi inda ngani ngoyo ni hajat ono kiai di kani ngoyo kubopu iti aja kaya ku hajat makola la tahrik fi syatmihi fa inna Allah yang tasifu lil hajat mimman intah makola mongko ngucap sopo mbak duhumo oh keliru ya pak akhar pak akhar pak duh mbak disa sopo mbak dusalaf ya ono ngelok ngelok no rojo hajat entek ngamai orang golek dilok no mbak sisi ning kiai hijau ngono lata grip fisat mihi ojo banget banget akan siro waro kemaknanya kerem ya ojo banget banget nosopo siro fisat mihi dalam miso ya hajat miso ya miso aja nemen-nemen ngelokno yang ngelokno aja nemen-nemen kaya ngelokno londo wah sama ngelokno londo aja nemen-nemen soalnya apa londo kemanfaatnya gede kanggo Indonesia manfaatnya apa? Gara-gara dijajah londo Indonesia senegoro sapirang-pirang bersatu dadi satu nusa satu bangsa dadi londo itu manfaatnya paling gede kanggone negara Indonesia biyen ana negara wo iko negara iki negara iku gak karen sak Jawa negara ana 50 bareng dijajah londo iso bersatu wis bareng londo wis iso bersatu ana Indonesia londo dipateni Jepang lho tembake Jepang gak karu-karuan nanti sing ngusir londo ku Jepang ya dudu wong Jawa Jepang kepengin nguasai Indonesia sing londo dipedili Jepang jadi sama kutu matur kasun Jepang londo sama pedili matur kasun londo Indonesia so bersatu ini mesti ini ngono Jepang bareng untang-untangkan bom Amerika aku cek dulu no internet deh bila balik tak puter saya mati sakwa rat-rat Jakarta Surabaya Bongo kabeh kocor saiki negara di bom Amerika itu Hiroshima Nagasaki kok buyar jang di bom Amerika Jepang mati kabeh nanti balik kabeh kelongkongan mbok ne pak ne ilang kabeh anak ilang kabeh nolong so Jepang Jepang akibatnya Indonesia merdeka dan yang setelah merdeka Indonesia Amerika ke Jepang dibom sing usir londo Jepang sing usir Jepang Amerika sing enak sampean kayak ditoto Indonesia yuk
Ojo nonton lian komunis PKI, PKI cok goblok temen saja. Wong Indonesia ditonton PKI cek mlebun rokok kabeh goblok. Nih, tapi ya bagaimana lagi ngono iku ceritane. Jika wa inna Allah saat temennya Allah iya iku yang tasifulil hajat miman intahaka yang tasifulil hajat miman apa irdu kama yang tasifu mindu liman akhudha malam fa inna Allah ku yang tasifulil hajat iku beneraken ya beneraken sapa Allah lil hajat mar rojo hajat mbak no hajat untang-untang sik ono manfaati padha karo Jepang ya. Manfaati merdeka no Indonesia yang TV merdeka iman marang wong intahaka kang ngerusak sauman irdo ing jiwane hajat hajat yang dilok-lok no gak karu-karuan bayong sak dindi malah oleh ganjaran kama yang tasibu mindu liman aku damalu wa damau kama yang tasibu koyo oleh biasa ini kemen manus gak bodoh yang harmau mindu marang hajat bodoh baik kan yang tasibu ini liman marimu aku gak ngalap kama yang tasih mindu liman akhda semua hajat malau yang bandani man wadah malon darah iman wis gamane kasaran begitu rojo hajat saya didungak nung sandunya biya niku dungak nung kanan bongko lo hasilnya hajat oleh ganjaran pirang-pirang kok didungak nung pirang-pirang ini contohnya angel jane gak ke contoh Indonesia alhamdulillah Indonesia dijajah londo lho gara-gara dijajah londo Indonesia sari negorone pirang-pirang dadi satu nusa satu bangsa iku mergo dijajah londo dadi londo sakjane nikmat gede kanggone wong Indonesia mergo dengan londo Indonesia iso bersatu ayo wani ngomong ini Pak Camat gak wani Pak Bupati gak wani aku apal setuanya setau tadi penasihat Golkar perangnya oh tadi ini ngono nih kalau tadi londo wis iso nguasai Indonesia londo dipateni Jepang dipudili sa londo sa ono dikumpul ono ngene Sulawesi ono meh sewu londo ditembaki mati kabeh mek Jepang nih kalau londo tak mati kabeh akibatnya londo rugi negara ini cilik gedenan Maduro aku mumet gak sampai 1 jam negara londo mumet sama montor 1 jam mumet Indonesia iya hitung tahun ini londo kapok negara ini ciut sampai ini sampai witi negara londo sampai segoro ditembok diuruk ke negara londo kok segoro diuruk goblok ke negara niku londo kapok londo tapi manfaatnya gede londo kanggo Indonesia malah Indonesia so bersatu sing ngusir londo Jepang sing mateni Jepang Amerika iki kabeh Gusti Allah sing gawe lho kadang-kadang Indonesia gak ngerti ngene iki lanane dilarang dhewe dadi yang paling berjasa ya Amerika kabeh Gusti Allah sing gawe tapi ku wis koyo ngene ayo saiki jihad noto pendidikan baik gak usah pakai perang-perang gunanya kanggo apa noto TPG ibtidaiyah sanawiyah pondok pesantren ditoto cek wong Indonesia mlebu swarga gak usah ngurusi macam-macam ndak membingungkan iku nang ceritane nang fil khabari yo ing dalam siji ning hadis ngene Kanjeng Nabi ngendika innal abda sak temene menungso kolaya limu yektene ngani ngoyo abdu almadlama ing penganiayaan walaya zalu mongko ora leren-leren iku yastimu ora leren sapa abdu
Yadu yastimu komisoi sopo zolimu kangane zolimu gak penak ya waisipu katanya aku nabi mikdari mangdolah mau semua ya pokok yastu misoi sopo abdu salah yang saya sewa lera-lera soal yastu misoi abdu ya Allah dimana yang kangani ngoy abdu waya subbalan misoi podo waya satama mbak sabba misoi podo lan misoi sopo abdu ing malhu ing lorimi hataya kun sengko ono opo sabbu iku bimik dari maklan kira-kira ni barang zolama kangani ngoyo sopo zolim bu ing abdu hape nak belas ya sekarang diwocoba ya sumayam kamu kari-kari tetep di zolim ketiongkang aningoyo alai marang abdu mutolah batun apa tuntutan bima kelawan barang zata kang luweh apa ma alai ingatasi mik dari madalah mau emik dari mau alai yuk tasulahu minal mazlum apa enggak ya iya apa ya yuk tasulahu minal mazlum yuk tasulahu dan apa enak ya dan kisosnya dan tuntut bimika ya zata alai yuk tasu apa malahu kedua zolim minal madlum songgo penganiayaan ini artinya gampang ya tapi mulet bahasanya ikulah kasarannya gampangannya contohnya podo karo saiki wong beling nakal maling tur dihukum melarat dihukum sampai 10 tahun dosane maling 1 juta dihukum 10 tahun le ganjaran 2 juta badi ya persis podo mbek iku mau ngaten sampean yo ngono nalikane sama dikani ngoyo wong dirasani wong malah alhamdulillah dosaku dipek kono ojo innalillahi ojo sama nalikane duwe wedhus dicolong wong alhamdulillah wedhusku dicolong wong kanggo apa kanggo bisa no akhirat samantage no akhirate iso ngene wong angel gak mau bakat ngene wong lho ngene karane tata krama panggone rohani piye carane cek gak muring-muring dalile mata untuk walakajan anak pemlebu swarga aja muring-muringan kan yen Gusti Allah ndika wong muring-muring ora iso mlebu swarga titik nek mungkin swarga aja muring-muringan dawuhe Gusti Allah lho ya mata untuk walakajan ngene-ngene iki lho nata sampe ini rata-rata mulai mbok dikani ngoyo ngani ngoyo dene 50 murid-murid dosa di 1 juta ono wae diatur dhewe entek angel mau tapi gampang habis asadi sute nomor 6 iku ayang tema di ajli sari ayang tema di ajli sari yento yento apa cah gelong apa ya sopo wong di ajri sari karena arah-arai maling ini biasa ini kawan duwi ilang pisah piti apa wudhu ilang susah ya wa'ik watak di azabillah wa'isyani ilan maksiating sarik watak arudihi arudo tak arwa tak arudian madeping sarik ini ada bil marang siksani Allah
bagaimana nek sampean barange dicolong wong? Ayang tamam ana macam-macam lho ya. Wis. Sampean kudu rumangsa getun. Jasakno ja maling iku. Gara-gara nyolong wedhusku mlebu neraka sampai 50 tahun. Gara-gara nyolong wedhusku bisa disiksa Gusti Allah sakno. Akan hati-hati nek barang yang dicolong gak usah lapor polisi, mundak dihukum sakno calon juru hukuman kemelarat. Sengsoro anak limo dihukum gara-gara nyolong wedhus sampean sito. Wah Daniel sang bisa akhirnya kadi kepui malaikat. Jongono gak ape. Wedhuse sito dicolong maling, malingnya dia anak limo. Kere pisan maling sama lapor polisi, malingnya ditahan telung tahun anak keleleran. Sing dosa gedhe sampean wis kelangan wedhus mlebu neraka pisan kok nyusahno atine menungso. Lu ngene-ngene ditontoh nek diwolak-walik. Kaya apa? Katanya undang-undang agama kadang-kadang kudu dilanggar. Demi apa? Demi tujuan. Tapi ku balik dalile apike kaya apa? Begitulah gampangane. Wa yasqurullah. Lan masyhur lan matur kasun Allah ing Gusti Allah taala ija ala kron dadekno sapa Allahu ing wong madluman wong kang den kaningoyo iso iki sampean kudu matur kas alhamdulillah wedhusku dicolong wong. Wedhusku dicolong wong berarti aku dikaningoyo besok bakal mlebu swarga. Besok oleh ganjaran besok bakal mlebu swarga angel. Sampean dirasani koncone iso alhamdulillah aku dirasani. Kau panah aku ngerasani tergoyo opo angel yo ngene iki. Yo iki lah diarani tata krama sing kudu sampean praktekno. Walam ya jalo randati ana sapa Allahu ing wong dolimane wong kang ngoyo alhamdulillah aku gak didadekno maling. Malah wedhusku dicolong. Upamane aku sing nyolong kaya opo? Lak dosa gedhe aku. Alhamdulillah aku dirasani. Upamane aku sing ngrasani tur kaya apa? Manca ala lan dadekno sapa Allah dalika mengkono-mengkono. Nuksan fi dunyahu dalika mengkono-kono dicaruci ka ana. Ais sarika wis sarika utawa sarik sarika nyolong. Nuksan ing kekurangan fi dunyane dalam donyane wong. Wala nuksan ora kurang vidine ing dalam agamane wong. Apa ta male wedhusku dicolong sing kurang mek wedhusku. Tapi agamaku tambah mergo apa aku diuji. Wedhuse ilang, ganjarane tambah. Dite perasaan kaya ngene sing angel ya. Yo ngene iki lho angel. Wong wedhuse dicolong maling malah alhamdulillah wedhusku dicolong maling. Aku oleh ganjaran pirang-pirang gak ngerepoti ngoni wedhus angel. Alhamdulillah aku dirasani wong. Nih, karena dirasani malah dosa kuntek. Ikulah angeli tata krama kena ini. Fakos syaka teman-teman wadul laporan de wadul sobat duna setengah menungso ila alimen mare wong pinter. Ana usak temene mbak dunas iku kuti alahi torik iku den cegat ngono ya alahi marang mbak dunas atorik apa dalan wa uki dalan den alap malu apa bandane mbak dunas ana mung laporane pak yai kula nu dalan kula dibuntu duit kula dicolong pakola mongko ngucap sapa alimun ilam yakun laka humun lamun ora ana laka kedhi humun apa susah ana sak temening kotsoro fil muslimin ana sak temening kelakuan yo kotsoro teman-teman dadi fil muslimin ing dalam wong-wong Islam nang sapa wong yastahillu hada aksar yang milang-milang halal manhada ikilah hada ail masruk ya rujuna masruk barang sing ditolong barang sama siaman colong barang sama sing dicolong ayala ail masruk
aksara khaliluake min humika timbang susah siro bimadika kelan bondo siro pirota bondo sama sing ilang ake lu saiki lu bondo ni wong iko sing we ake apa cara saiki digunakno kanggo bangun gak susah kaya sampean nepi rota wong udus sitok bae kadang-kadang sama sedekah udus 50 piro artine udus sitok dicolong kok susah setengah mati lapor polisi memalukan pamana sohta di muslimin mengkuaram itu turui sama nil muslim hari wong islam kabeh saya saiki bagaimana kok cara saiki ngandani ngremangi bantu ring wong-wong Islam liwat apa dia barang saman dicolong alhamdulillah piye maneh dipangan wong akeh apa maneh kare dipangan santri wasuri kolan den colong min ali songo ali bin Fudel ganari apa pirawa dinar ali bin Fudel duwe dicolong wong wawa halte Ali bin Fudel kuyatu futawab mobil pada apa itu lepas ngubungi Ka'bah tawab faro'ahu abuhu wawa yabki faro'ahu koningali sopo Ali bin Fudel faro'ahu abu keliru ya faro'ahu koningali huing Ali sopo abu bapakne Ali bahwa teh Ali ku yakin nangis sopo Ali wayak zaran susah sopo Ali Ali bin Fudel duwe ilang tonton nangis geru-geru susah kok duwe ilang bapak roh anak nangis fakola ngucap sopo abu bapak ngomong alat danarir ono marang piro piro dina tapi nangis sisir opo on nangisim kok duwe mu ilang duwe ilang kok ditangisi bodoh banget pakola moko ngucap sopo Ali lamboten bah kalau mboten nangisi perkara duit kula ilang wallahi demi Allah walakin tapi alal miskin hata songkiri ayus ala yang tadian takoni so miskin yaumal kiam bisa dino kiamat kula nangis kaya apa ya bisa nih wong sing nyolong iku lho disiksa nuk neraka gara-gara nyolong duit niku sing kula tangisi wala takunu lau hajatun lan ora ono lau kedua miskin apa hujatun hujah apa hujah hujah itu apa maknanya sing paling benar pas apa jawaban ya apa jawaban mboten iso jawabi kon biyen nyolong duit yo nanggone kono ayo alasnya balik no balik no resopo sak no ba benjeng disiksa no akhirat no konyolong duit kulo wakilalan dan dawakan libat di mana setengah ulama mana udu'u alaman ulamaka udu'u dunga no dunga no Allah siro alaman yang atasi wa alai ku Allah ya ulamaka ngani ngoyoman kain siro ono di kokok kon kancan wong sing ngani ngoyang aku sih nyolong duit udah gak nolek udah gak cek mati bakola ngocap bak duhum ini masyhulun bil khusni saat temen yang suruh iku ketungkul masyhulun ketungkul bil khusni kan susah ala yang ngatasi man aku malah nyusah no wong sing ngani ngoyoring aku nyusah no rong sing nyolong wedusku ane doa ngedoi songo dungano Allah alahi ingatasi man kaya apa aku sakno rewong sing nyolong wedusku kape tak dungano Allah kaya apa karga nyolong wedusku bisa melepun rokok sakno yo ngini kilo cah arane toto kromo sing angeli setengah mati ya harus sama iso meraktekno nih sama dadi pimpinan bagi ayahadil akhlak utai kilah toto kromo toto iku akhlaku salaf piro-piro toto kromo kiai-kiai bian wong bian ulama bian iku kaya mungkun buta saman tiru
wong biyen paling top gak nungguli sahabat untuk percontohan, tabiin untuk percontohan, kabeh Gusti Allah sing gawe. Kanggo contoh hadis sakmono akeh. Rodia muka-muka ngeridani sapa Allah andu marang salaf ajma'ina sekabehane. Alfanur Rabi es ganti siji ne. Sopo siro ini sepok hilang mana ya anam awala suhubi saat temennya kawitannya kitab-kitab li Ibrahim kedua Nabi Ibrahim alaihi salam iku akhirun bialika akhbarun ya akhbarun aku nyeritani apa awal suhub bialika kelawan mengkono-mengkono ayo rujuk enak ilang kadung aduh jangan rujuk bidar kira Tuhan bi bahwa gak nama-nama dulu isi kadung pedut ya Allah li anahu bapak gak cocok iya ya harf bak ya huruf bak ya bikin harf bak ini wis menengan di awali waktu dengan kawitan Nabi ayo fi harf bak ini bapak huruf bak ya di awali waktu dengan kawitan wahyu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam di kawali karena dawai Gusti Allah ta'ala ikro bismi robi kelebi bak ikro kan kanjeng Nabi kongen maca Muhammad ikro bismi robbika kelawan asmane pangeran siro pinuduhno ikro bismi robbika allazi khalaqa kang dadekno sapa rebuka khalaqal insana dadekno rebuka al insana ing menungso khalaqal insana min alaq nanti kok maca diselidiki alaq itu mulai teko sarine lemah sampai jadi banyumani ya banyumani sampai jadi wong bukan mengenai alak mana nih ceritanya itu ba'da ba'da yusril ba'i ini udah saya gak ketara tulisan iya ba'da apa yusri Bakta lah Bakta apa? Yusri pak Busri pak Bakta
Yusri Pak. Hah, banget. Bisiri. Bisiri, oh, kalau tahu tulisannya. Bisiri Pak I. Lawan rahasia nih Pak. Wakwala kalau tidak tiak nosopo Allah minda al malaikat minda songko balik mana ringoni tapi bab huruf bak apa ya huruf bak wis konangan lagi mau bingungnya kecerung konangan wis. Wakolako minda sokoba al malaikat ae malaikat wawa ahadun wasamanuna wahum utai malaikat iku ahadun siji wasamanuna lan wolong puluh siji yusabihuna moco tasbih moco subhanallah sopo malaikat Allah ing Gusti Allah Taala mau sucikno isapikan cara maknane ya. Mau sucikno malaikat Allah ing Gusti Allah cara no Jawa. Ayo kok disuna padha maknane kok dasayu kok disu. Maknane padha. Mau sucikno malaikat du ing Allah. Asal malaikat didakno teko huruf ba. Wa min khawasi itik wani pustaka saya khasiatnya bismillahirrahmanirrahim diantara khasiatnya mana anan nabi satu menit kanji nabi sallallahu alaihi wasallam kolai kendiko sopok kanji nabi manutaisa pada wong kolai kengucap man ngucap kola mangkola Allah Ta'ala ing Allah Ta'ala ngucap Allahu Ta'ala Gusti Allah Maha Luhur wayu kok disun ngiso ya oh, kadean kok bingung ya mangkola khina yusbih ya nalikan isu-isuan sopaman wane isu-isuan gelem moco salah sama roten telung ambalan moco apa bismillahil a'azum moco nyebut asalani al-a'azum kang maha agung Allah dilayan dulu kang orang bahayani ma'as isartani asmani Allah apa syai'un suwisi-wisi fil adi yang dalam bumi wala fisa orang yang dalam langit wawa sami'ul alim wawa ta'i Allah wa sami'ul dat kang midangat al-alim kang ngawruwi wong nek saben-saben esuk gelem maca maca apa ping telu bismillahil a'zham alladzi la yadurru ma'asmi syai'un fil ardi wa la fis sama' wa huwas sami'ul alim ping telu lam yusib ora bakal ngeneki wa ingman faj'atun apa mati ngaget gak kira mati sampean dilele diapalah ya itu gak mati-mati nah ben esok sama noco ping telu cekak mati sampai sesok mana nok kene ben esok kata-katane diwaco ping telu cekak mati-mati ben esok diwaco ping telu burung itu oh, cekak kris mati begitulah gamanya tapi kata ispi saya enggak sampai sore sopaman mani sore diwajah mani ping telu gak mati sampai esok wafi riwayat yang dalam siji ini riwayat lam yurid lam yusip orang menai hu ingman apa farihun sim dah ha sim ya falijun ya oh tepat falijun aku ha wong bian jimbe stroke gak bakal kena stroke
jeneng bin mawar loro jimpi jimpi setruk ya. Setruk sing kena iku ruhan ini sumsume sehingga gak iso gerak gak iso apa sehat kato awake lemu awake tapi gak iso gerak iku arane setruk valid ya. Warwiya dan ceritakno An Khalid Ibnul Walid pimpinan perang zaman Kanjeng Nabi Khalid bin Walid. Radhiyallahu an annahu saat temennya Khalid bin Walid usyariba ngombe Khalid bin Walid asumma yang racun al-kotila kang mateni gak nyejo Khalid bin Walid ngombe racun mbah tau gak mungkin gak roh niku racun khina Isa wakola ing kuntu sodikan hina Isa narikan dan utus sama Khalid bin Walid wakola ngucap Khalid ing kuntu lamun ono ing sodikan ku temen hima ing dalam barang zaam tukang nyono ing sini perasaku temen bener anas sum saat temen racun kulaya duro rambahani sum mahadil kalimat saya kira kalimat wis nek teman-teman racun gak berbahaya nek wong gelem maca kalimat iki tak wacane tak ombene racun wis wasil mongko ngombe ingsun ing sum tak ombene racun iki Pak aku tak mongko ngalap sapa Khalid bin Walid asuma ing racun racun duwe gelas diombe diombe di mahdorin minah sohabat ono kumpulane para sohabat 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 delok kape hadir kape wakwin wandiyane sohabat wakwala ngucap Khalid bin Walid bismillah bismillahirrohmanirrohim wasyari palang ngumbi Khalid duing sumau racun diombe wako malah ngadek Khalid saliman hari selamat ayo sopo siniru jasa lanang ngombe racun gak wani aku deh gak wani kok dan julali nek ngombe mangan sak durunge maca bismillahirrohmanirrohim cek selamat gak kena corona umat karo corona mana ini wis anggar mana ngombe gerak aja lali bismillahirrahmanirrahim cek selamat teko corona nah gaman suma ini mau ndure wafiri ayatin dalam si jeneri ayat ya matane gak patek katok jam bingungnya wakola lan ngucap sapa Khalid bin Walid bismillahillah bismillahillahi la yadurru ma asmi syai'un fil adi wa la fis sama wa huwa samil alim iki wae donga mandi ya saman kudu merangkakne wajib apal gak apal mari bismillahilladzi la yaduru ma'as bihi syai'un fil ardi wa la fis sama'i wa huwa samal. Kene tau maca iki cah ben dina ping 313 40 dina. Jarine gak mangsa penyakit ya ta ya gak tau loro sampai saiki sampe 72. Biyen aku meragakno tahun 70-an. Ben dina tak maca ping 313 bismillahilladzi la yaduru ma'as bihi syai'un fil ardi wa la fis sama'i. Donga paling mandi wis gak ana tandingane kanggo tolak belai. Tolak penyakit, tolak corona, tolak opo, tolak santet. Sama wajib apal awas kadek apal. Nah, sel yang mana? Nih so di praktek nanti diwoco sing akeh kanggo cek merasuk. Niku bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Fil adwa lausa. Aku pengen mau coping 313 40 dino.
kaya apa sampai sudah jadi kiai sampai tua koncoku mati kabeh ya koncoku kiai segala ono karena aku tok sing urip tek mati kabeh koncoku mergawe mati kabeh mondok nok sarang koncoku mati kabeh gara-gara bismillahirrahmanirrahim tak praktek no tak woco mendino ping telung atas no patang puluh dino sama kangkian pitung dino ya lah nopo nuk nganggur beca ping telung atas tulah si umek pirota mek pongso rong puluh menit kalian cacak lah rong puluh menit mundur kok bingung kalau sampai setengah jam bismillahirrahmanirrahim lawan nyebut asmani Allah Allah dilayaduru kang orang bahayani mas misatani asmani Allah syai'un apa suwici-wici fil adiono ing bumi walafi sama ora ing dalam langit wawatai Allah kasami ul alimi danget turmiyarso ini ayat Quran sing kanggo tolak belahi sing nomor siji zaman wajib apal lama iso dilakoni cek mandi podo bendu disah lu sama ngombe racun gak mati gara-gara maca iku suma syaribah mekarkan ngombe so Khalid bin Walid orang ya duro orang bahaya nih kok Khalid bin Walid saya kono pos wici-wici gak mati ngombe racun ila rosaha ir'on angin ngetokaken sopoh Khalid ir'on yang keringet nih keringatnya metu piur-piur ngeracuni kabeh mau berikut rotilah lawan kekuasaannya Allah Ta'ala fandur mau kuangen-angen osiro ya akhi dulurku ilah hadal ismi manikila asmani Allah Al-Karim Kang Mulyo bismillahirrohmanirrohim bismillah kaifa yamna kaya apa njogo apa ismul karim njogo dororo sumu yang bahaya yang racun sampai racun gak berfungsi mergo bismillahirrahmanirrahim apa yang nata wabiyadal ismi lantaran ikilah asmani Allah asyarif kamulyo bismillah jarut lumaku apa safinatu Nuh perahune Nabi Nuh yen jaman banjir bandang sak donya kelem kabeh perahu Nabi Nuh gak rusak ya murko bismillahirrahmanirrahim karena Nabi Nuh sih ngomong no. Wabia lantaran bismillahirrahmanirrahim najah selamat sapa Ibrahim aku dihubung aman minan narso geni wajah alat alahi bartan mandati ya benar ahli marang Nabi Ibrahim bartane adem geni malah adem menjuru geni nang adem wasal mana selamat kanggo Nabi Ibrahim wabiah lantaran bismillahirrahmanirrahim naja tuh kata selamat sampean sama nu pengen selamat ya jurali mau coba bismillahirrahmanirrahim khina tali jumim baidika nalikane nalikane melebu atau manjing sopo siro mim baik sama omah siro wakina takut nalikane metu sopo siro nek sama melebu omah metu omah jolali moco bismillahirrahmanirrahim niko niko no dawe Allah Ta'ala Gusti Allah Ta'ala ngendiko wal takul ida takholta pecik ngucapo sopo siro ida takholta nalikane melebu sopo siro baik kakak ewa siro wakoro talan metu siro nik sama melebu omah metu omah kanjeng Nabi ngendiko sama ngucapo ing bismillah kalau nyebut asmane Allah irtahalna budalan sapa ingsun sun
rumah. Bismillah. Kak, meniru jangan. Khoras nama tu sopo ingsun. Adir tak kalah mana budal ya. Khoras na ya metu. Kok gak pantai penak. Masa irtahala dimarahi melebu ya gak mungkin. Iki kira-kira saja. Oh, iki bapak metu kok iya ta Pak. Irtahala metu, khorona metu. Bismillahirrahmanirrahim wa ala ilahi iku ngatasi Allah tawakal na pasrah sapa ingsun. Ki donga-donga kabeh ya. Ani kala mlebu omah, metu omah. Wonten aku lan ngucap sira ha ing bismillah. Aidon harimana innahul bil bab nalikane ngancing lawang. Mas sampean ngancing lawang sampean ngucap bismillahirrahmanirrahim. Itulah ceritanya. Wa inna syaiton sak temene setan iku layat kula ora bakal mlebu setan. Baitan ing omah huli kok kang den kancing apa baitan. Apa alai baitan. Lho kok kaya nanya kula ndek kancing baitan alai ing atase. Huli kok ngene kancing apa baitan alai ing atase lha iki dikira-kira dhewe. Ale yang atasnya mau coba bismillah lu baca yang repoti Qurane keri ale yang atasnya bismillahirrahmanirrahim lah gampang lah mau soal kok gak iso nah pangani mut-mutan saya jaga di Qurane disana terusnya wajah ya adi wajah utawi ya bismillahirrahmanirrahim wajah ikilah ya bismillahirrahmanirrahim kabeh iku bismillahirrahmanirrahim walayak rabu lamrah bakal marek sapa setan ku ing baitan setan gak bakal marek ring omah sing sama nalikane nutup buka maca bismillahirrahmanirrahim wa min khawasin stang khasiati bismillahirrahmanirrahim ana idza takhalta nalikane mlebu sira ilang firasi kamar yang kamar siro ya apa mlebu kamar jolali antaku lain tau ngucap siro in bismillahirrahmanirrahim ini mlebu kamar antaku lah bismillahirrahmanirrahim wa ala millati rasulillah terus no yang atasnya netepi agamane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nek samenanikane lho mlebu kamar gelem ndonga bismillahirrahmanirrahim wa ala millati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam lam yusibka ora bakal ngeneki ka ing sira apa saeun suwi-suwi wis gak bakal ana apa-apa maling gak ana niku lah diwaca nek kapan mlebu kamar waqala Nabi sallallahu alaihi wasallam la wudu'a ora ana wudu iku sah wudu zaman gak sah iman kedua wong lam yusami kang ora maca bismillah soman ora nyebut man bismillah asmani Allah dadi ape wudu maca bismillahirrahmanirrahim baru kecepek-kecepek wudu gak maca bismillahirrahmanirrahim gak sah wudune iki ana dawuhe Kanjeng Nabi lho ngene iki hati-hati aja nambah itu huruf antamu bismillah dhisik gak ketoro
Langsat bismillah. Piye? Wa idza qala ngono ya. Wa idza qala. Oh kebusek kan. Bilang wa idza qala nalikane ngucap sapa man zada moko tambah soman sembarang kali tambah rezekine ngucap bismillahirrahmanirrahim wa man utahe sampeyan akala kemangan man maaf majdumin sartani jadam ika ano jahano kini panganan kang beracun weyo panganan sing ngandung racun kuatir mangan sing ngandung racun wakola ngucapman sikotan halimantep bilahi mara Allah watawakolan pasrah angri ngatasi Allah lamnya duro rambahaya ni wa ingman saya ono pos wici-wici ini saman mangan panganan pangan sing ngandung racun kuai iwak-iwak segoro ake lho sing ngandung racun gak popo asal saman mangan kelemo cop bismillahirrahmanirrahim gak popo ake iwak-iwak sing ngandung racun jangan kuatir ndak apa-apa saya mindarika somangkor juzam ya mindarika emina juzam majidum juzam racun wakola Umar wana diko sopo Sayyidina Umar wakot fa'ala wakola ya wakot fa'ala dan teman-teman ngelakoni sopa Umar Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu an ma'a Utab As-Susi santane Mbah Utab As-Susi gak mati mangan racun wakana majdzuman wakana ono sapa utep majduman yaiku nek kene siji mana ya majdum nek kene dudu maknane pakaiane tapi wong penyakit bodho kena ikak bodho mau racun Mbah Utab lara budugen. Fa'at bito amin wa hadirun. Fa'at amana kana sapa Umar bito amin ing panganan wa utahe Utab hadir niku hadir. Sayyidina Umar nekano panganan Mbah Utab teko. Fa'at amana ndongani sapa pada'ahu, fa'akala ma'ahu. Pada amung kau ngundang sopo Umar hu ing Utab. Wes diundang mangan, misai jinamur. Fakala mau kau mangan sopo Utab mau satane Umar. Wakolalan ucap sopo Umar. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Sikotan bila. Sikotan mantep bila iklan Allah. Watawakulan pasrah alih maring Allah. Bismillah sikotan billah wa tawakkal alaihi. Lah kok racun gak berbahaya. Mangan campur bubuken mau gak apa-apa. Niku maksudku sing akeh dudu toko. Ana tapi madu makno asih yang buduken. Nek panganan judam beracun. Wa tawakkal alaihi. Wa bihadzal ismi syarif.